This is on Sunday. Sunday sapa? Ning isor meja. Sunday sapa? Kiwa sedaya. Dikrat. Babur Goyang tung gendak. ngono kok Wah! Papur delok apa? Papur. Ngono jere mah. Aku wis gak ingin gak mikir. Tiba yo games. Barang kene goyang kok. Cak Dodok nanti dalam waktu dekat akan berubah menjadi ular witon. Percaya atau tidak percaya? Percaya apa mboten? Nek mboten percaya, yakinlah dalam hitungan ketiga. Ayo kita hitung bareng-bareng. Banter. Satu nah. Bar satu ya dua to yuyu. Ngono. Bar satu dua. Ayo mulai. Diaturi munggah ana ing pepanggungan. Tembang lagune apa? Kalau aku sing gampang-gampang wae budaya kalau ya. Kalau Nduk. Ora ana kok. Tembang lagu budaya ya. Kae sing Mas saja bisa agai. Pleroke. Yo. Sugeng dalu sedaya warga Ngambak Rejo. Ngambak Rejo. Luar biasa. Ya. Alhamdulillah wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Sugeng dalu ki Mas Komet dan Mas Dodo. Nggih, Pak Dalang Pur. Panggih pun kaping kalih niki. Wah, jenengan sakniki berubah. Berubah dadi apa, Mas? Dados Satria Baja Hitam jenengan niki. Ketinggal bagus dalu niki Pak jenengan. Saestu niki. Awaran diraceh iki. Ya, lha mboten ngoten jenengan niku kula alembono soalé awake dhewe niki sak grup ngoten lho. Sak kru. Sak kru dadi kedah saling mendukung. Lagi ngoten nggih Pak nggih. Cocok. Terus pundi pawartosipun jenengan Pak? Sae Mas Dod. Yo Mas Dodo. Mosok tes pun lali to jenengan kalih kula. Tak kira sing nang ngarep kok Mas Komet. Mboten swantene ngeten iki mosok Komet lho, pripun to jenengan? Tak sawang malah saya ganteng uga kok Mas awakmu, Mas. Ah matur sembah nuwun, Pak. Saya lemu. Alhamdulillah. Muga-muga lemu sakabehane. Nggih.
Amin kula amini. Ngundang niki welinge jenengan, mulane kula amini mawon. Cocok ya, Mas. Alhamdulillah Pak saged dugi mriki sowan mriki tenggene desa Ngambakrejo, Kecamatan Tanggung Harjo, luar Kabupaten Grobogan. Luar biasa, Pak. luar. Nembe dugi tek tenggene balai desa pun ketinggal. Ketinggal apa nih, Mas? Desa mriki jelas desa maju. Wah. Mirsani ngertos Pak Lurahe Pak Agus Mulyono Wibowo gagah piteksa. Sing nggih bagus, sing istimewa niku bulurahe. Piyayine niku sabar apa tek duwe omong, Pak. Sabar untumu bulur. Kene gupo kabeh sabar. Walah lagi nyeleno bokonge bulurah. Mas dagake. Lah. Aku ya ora masalah wong jenenge Gapyak Semanak nggih. Ngoten niku to, Pak nggih. Sing apik pancen ya ngono kuwi. Lah nggih, pasugatane Pak Wawal alhamdulillah. Apa kabeh, Mas? Bulurah niku gematine saestu kok. Nembe dugi ceke kopi dugi. Kopi, Mas. Nggih, kopine bulurah istimewa, Pak. Ora susu no, Mas. Mboten kopi niki rasane istimewa. Wis rasane kaya apa, Mas? Wah, pahit ra kaprah, Pak. Lali paling ra diparingi. Ayo lah. Ora diparingi gula lali paling. Lali wajar. Ha nggih kersane tambah melek mulan ngoten lho Pak nggih. Diparingi pahit. Ngoten. Dadi awake dhewe napa to Pak nyuwun sewu. Lek ditimbali tiyang ngeten iki kan kedah ngormati nggih ta. Ya, bener, Mas. Napa sing disugati nggih niku langsung di napa dimaem langsung. Nggih, ngormati sing gadah dalem kan ngoten. Leres ngoten niku. Ugi niku kan nambah pas seduluran to, Pak. Ya, bener, Mas, bener. Kados kula saking Bojonegoro, saged dugi mriki. Sing dipadosi napa? Pas seduluran. Nyambung pas seduluran. Insyaallah lek dulure kathah mangke rezekine nggih nututi kathah. Leres ngoten ta, Pak nggih? Bagian dari silaturahim. Silaturahim leres ngoten niku. Napa melih wargane mriki lek seneng kalih budaya mboten kaprah lho, Pak. Luar biasa. Nggih ta? Nguri-nguri kabudayan Jawi nggih ngeten iki. Lah iya, cocok Mas pancen. Nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Nonton nggih luar biasa. Dadi kabudayan Jawi ingkang adiluhung niku kedah diuri-uri. Lah, Kersane mboten tergerus kalih budaya lintune. Nggih. tetep urip. Nggih. Sebab apa? Nggih. Budaya sing saka manca negara kuwi ora sithik kepengin mlebu ning negarane dhewe. Lah iya, Oh. Aja mok pangan lho, Mas. Mboten kula dilat tok niki. Mosok mie kok dipangan jenengan saged mawon. Pak Pur. Lah iya. Jeduwe. Heeh. Alhamdulillah wujud syukuripun luar biasa tasakuran. Heeh. Omong Mas, padha 750 ra omong. Kono lho penonton takoni, aku ket mau ngomong kowe ntrocos ae. Lah wis ora nek aku ki lagi temu kangen kali Pak Pur. Pak Pur. Kowe lho nak ngomong mbok gawe-gawe. Lah nyapa? Pak Pur saya ganteng. Lah kono ya mumbul. Mumbul piye? Nyatane kan wis terbukti to Mas Pak Pur ki gagang ganteng nyatane wis payu, wis duwe bojo. Ya iya nak wis payune ya iya to. Lah ya berarti lak ganteng wis duwe pasangan. Iya. Lho kok iso ngomong tuwek-tuwek piye to kowe iki? Kowe yo sing sopan kalih niki. Aku lho tak omong aku kowe. Kowe pengen omong. Ya iya no. Karo Pak Dalang. Lah karo sapa? Lah yo engko kan enek bagiane dhewe-dhewe. Aku ngomong dhewe ki ngomong dhewe. Lah kaya wong gedeng ngomong dhewe. Mas Teo bar aku ngomong terus kowe engko ngomong. Karo sapa? Dhewe to. Lah enek kancane to. Iya kowe ngomong dhewe. Lah iya kaya wong edan to. Bocah ki kok angel to, omongane kok angel to ngladeni kowe iki. Kowe nak ngomong piye ta? Bocah anggere lahire Jemalegi yo ngene iki wangel urusane. Lek omong iki gantian omonge iso diindum dhewe-dhewe. Lek wis aku wis ngomong kalih karo padalange, kowe engko tak kei kesempatan ngomong dhewe. Lah iya aku ndeleme ngomong dhewe no. Piye ta? Aku ngomong bar kuwi terus kowe. Oh ngono. Ngomong. Ya. Jangan ngomong. Piye ta ki bocah kok malah bingung no. Patak asine gedeng aku karo kowe. Gedeng nyapa lho to? Roh kancane sak mobil bareng kendaraan setunggal mobil to, Pak. Satu mobil. Lah aku jenenge udan deres kaya ngono. Aku kudu nguyuh kok takon mendek ora mbok ndek kok piye to kowe iki? Piye iki? Akhire kula empet yo ngompol lah kula akhire. Bocah kurang asem kowe iki kok sok. Nang kendaraan kok turu. Udan terus kocone tak buka, Pak. Dek teles.
Lah kula turu kan ra dimangap ngeten to, Pak. Heeh. Lah iki kaca dibukakne. Mulane Kok to. ngombe banyu udan. Menikmati perjalanan awake dhewe silaturahmi marang dulur-dulur ndi iki? Aku mau apal lho. Alah, Aku apal asline. kementus kowe Iki iki. gugupi buluran lho dadi aku Digugupi piye karo bulura? iso goblok dadak aku pengen. Wancane Dakake to masak, dakake. Wong sing ditunggu ki sampean. Lah nek ditunggu kula mbok daleke kan mantuk aku ngono. Iki mangene tragedi, Pak. Nggih. Lah nembe dugi jam 09.00 mobil biyek penonton teng mriku lah. Parkire disalah teng wingkinge masjid mriku lho. Lah sumpah, Betul iso nyedak ya, Mas. Mboten saged. Panggul. Meh? Panggul. Ya dipanggul niku. Wong loro ya. Nggih. Ya iya. Lah akhire teng mriku lah niki nguyuh. Heeh. Teng gurine mobil cilik niku lho. R3 nek mboten Apa salah. anyep? Nggih anyep niki medun nguyuh. Lah berarti selare kok seret. Lho kok R3 mlaku. Lah ndek ya langsung lho gak isin kowe. Gak aku biasa nih. Lho. Wong nguyuh ditinggal mobil kok iso mbok tutno iki apa? Lah aku ya mau kalah karo anakku to. Lah nyapa anakmu? Anakku isih kena nguyuh cul stang kok. Duh, piye bocah iki? Aku isih tak cekli kadang-kadang. Bocah iki diwarai nguyuh pipis-pipis dhewe. Oh, pipis kok diwarai, nek kudu dari pipis dhewe to. Ngene. Sana rapat tak dhuwur ngeyel. Pak kabare, Pak. Duh. Gua anggepi kancamu mek damen to piye kabare? Iki disepuhke pepunden, awake dhewe kudu ngurmati ngajeni. Sapa to beliaunya? Loh, kowe lali ya? Loh, iki dalang. Pak Hadi. Iya, mesti sampean iki kudu iso napa nglenggahke Pak Hadi, Pak Pur niku lho. Oh, pun lenggah ngono lho. Mesti iso njunjung Pak Pur. Pak tak mbul Pak. Mesti Pak Pur. Rasa bimbulke. Iki kok kowe iki mbok yo nyawang. Iso ya wis meneng. Pak Pur iki sapa? Nah, Dalang. Oh, Pak Pur kok sapa? Mesti Pak Pur ben ketok mekan lho piye? Oh, dibong. Lho Dalang apa mbok bong Ben piye? ketok cemlorot. Ben ketok cemlorot cemorong. Heeh. Ngono lho. Umeti mercon. Yes. Berarti dalangnya diganti jenenge. Dalang Pur Mercon. Kok tak tapuk ra sopan wis wis. Upama. Lama. Ya lek ya. Lak-lek tak tapuk kowe iki. Ya Pak ya lali aku. Unggah, Pak ngapunten lho Pak guyon kok nggih. ya lunyu tenan iki. Enggak nggih, lunyu wong barudan kok. Iya. Jenengan sehat to? Sehat, Mas. Lho, lah kok iso? Duh. Sehat ki malah becek apik kok iso piye to kowe ape ndongano Pak Pur lara. Lho, ora aja ngono kowe. Lah piye? Maksudnya ki ben omongan kita dawa piye lho. Ya dawa ya diolor. Engko Pak diolor. Pak Pur pe mbok adat. Kowe iki dijak omongan. Ya ngomong dhewe kono lho ngomong-ngomongan sing Ben becik. kaya kowe ngobrol suwi lho. Ayo ngobrol lho ngomong sing penak. Sehat ya Pak nggih? Sehat walafiat. Ingkang penting niku, ingkang baku niku tiang sehat niku penting nomor setunggal. Ya. Apalah gunanya harta benda jika awake dhewe lara kita Pak nggih? Nggih, bener. Mobile apik, omahe magrong-magrong nek lara. Alah. Sementing sehat kados niki. Oh dagelan ditanggap kondang-kondang kok men lara watu. Mbok yo Balamu ya, Mas? niki Pak Sedodok niki jarang niki kok sehat. Mending akeh larane karo. Kowe wis bener omonganmu. Bojomu lho WA aku terus sambat. WA piye? Lah yo ki piye to Mas kok yo sakjok aku ndagelan kuwi Mas Dodok ki kok lara terus ngono gampang ijolno loro sing rada cilik ngono. Kowe omonganmu kelincipen, Mas. Apa? Saiki didelok kenyataane kaya apa? Wong sehat karo wong lara, kuwi lho malah menguntungkan wong lara tak nderi. Omonganmu. Aku lara 4 dina lho iso tuku motor Vario. Lho kok iso? Lho nyatane iso, penak-penake wong lara. Lho kok iso oleh motor Vario? Gampang to, ngomong dokter, Dok, aku opnam 4 dina, Dok. Tangga teparu padha teko nyumbang. Lho, 100.000, minim 50.000 tak batesi kuwi. Angger niliki aku ki tak batesi 50.000 lho, Bu, Pak. Nek Berarti lara 4 dina oleh apa? Entuk motor Vario. Oh, mbok bongkoe oleh Avanza. Iso. Lah tapi lara kok diobyek. Lho tapi kan nyatane iso bermanfaat wong lara. Manfaat apa kuwi jenenge ngakali wong sehat. Ngakali piye kowe iki mbok yo sing penak, iki sing mirsani mboten warga mriki mawon. Tamu undangan tansah minulya nggih rawuh. Pak Camat, nggih menika saking kepolisian. Bapak Kades Kecamatan Tanggungharjo. Tanggungharjo, wis tepang porong. Pun. Ha niki Pak Kades, Pak Kades, Pak Kades. Sedaya Pak Kades. Ya. Mbah, Kades putih, Mbah? Ing jeneng. Lho, Oh, nggih nggih.
Mbah pecinan ki ra termasuk kades. Bare kabeh kades. Kuwi jejere kades. Sing sebelah niki sing kades. Ngono lho kok sok. Dong apa ora? Yo ora kok. Ngaturke sembah nuwun rawuhipun. Matur nuwun. Ha nggih, saged nyekseni menika tasakuran sedekah bumi alhamdulillah saged rame kados ngeten iki. Ibu-ibu ingkang rawuh teng mriki sedaya kemawon sami sehat nggih Bu nggih. Semangate nggih. Semangate piye? Sampeyan ki padahal dinyek ning ra krasa lho, Bu. Dinyek piye? Sehat Bu nggih? Nggih. Ora krasa sing aku yo mikir, lha iki nek lara mosok yo teko kene aku ngono. Sehat nggih? Nggih. Wis karuan padha sehat tak takoki nyapa to. Kowe omonganmu iki padha karo nyering kali ingsun kowe. Ora kali piye? Lah kowe ngomong bener kok malah kowe mbok omong kaya ngono. Nak takoki ora sambok gawe-gawe. Pak, Piye Mas? nyetrum dagelan iki hukumane pirang taun? Alah senak nyetrum Mas Kompet rasa ganggu. Kowe tak setrum cangkemmu tok kowe rencana kok iso lambemu. Piye? Jenenge wong Jawa ki gapyak semanak blater. Ya. Lho Mas. Ya blater sak blater-blatere. Tapi wong padha ngene iki ndelok niki mesti sehat. Lara mesti nang omah to, Dul. Kok takoki sehat nggih? Ya tetep pagah sehat. Arep sutoh. Ngayal. Nggih, alhamdulillah sedaya sakemawon dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sementing saged guyub rukun. Lames tenanan. Tenanan piye? Wis to nak ngantuk turu dhewe. Dereng ngantuk nggih? Urusanmu apa? Wong kok lambemu kok nyerek kali wong terus to Mas sampean? Pancen ora bener tak benerno. Ora bener tak bener piye kok so. Kula namung saged dherek dedonga memuji marang ngarsane Gusti. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Mugi-mugi tanah mriki tanahe subur, tanamane kathah melimpah, hasilé melimpah Allahumma. Yo, wong Jawa ki penak, anggere wis ngene iki rukun guyub wis lali sakabehane nggih Pak nggih. Nggih, cocok. Piye Cocok. ngomong piye? Mugi-mugi tanah mriki tanah dadi subur, panenane kathah melimpah. Aku sing duwe sawah, sing ra duwe panen apa? Walang. Ngomong mbok, donga ora kulaan mbok sing lengkap. Walang nyeletak ndasmu kuwi. Kok seneng men ta atimu? Seneng kene gelo kok seneng piye to kowe iki kok. Berarti sing lengkap no lho. Aku ki dongaku kurang lengkap piye? Aku ki donga wis apik lho, Pet. Aja nesu to Sam, anu ki guyon kok. Guyon aku mbok kali terus. Kowe anggar aku nesu apa? matamu ilang. Wong aku ki dongaku ya becik ya, Pak ya. Mugi-mugi panenane kathah melimpah sing gadah sawah ngono. Lah sing ra duwe sawah. Tumbas. Mugi-mugi dalam waktu dekat saged tumbas najan utang lho ngono. Blak goblok. Apa ngoh? Lah wong kok mbok kon utang ning ndi to, Blak? Ya nang bank-bank dibangun kok BRI, BNI, wakeh gobloke iki lho. Bank Jateng. Bocah ki ilmumu sesat lho, Mas. Lho bank kuwi dibangun ya kanggo awake dhewe. ya awake dhewe wong mbok kon utang ning bank to. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho, wong utang nang bank iki wong duwe apa ora duwe? Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur iki lho. Mbok nyantai kita Bu nggih. Lho. Lah terus kowe nek ditagih bank terus ngomong piye kowe? Ya semoyo no. Rong-rong minggu engkas Mas ya rene ngono. Oh, ilmu welut kowe iki. Welut piye? Wong utang tapi ra duwe isin ya kowe kuwi. Ora iso sing ra disini bange kuwi lho. Lah nyapa? Lho nagih nunggonku bolak-balik rata tak kei kok cek nagih. Seminggu ping 3 lho rata kei. Lho kuwi cek rono neh. Celuk, Ora wajibe diisi. wong utang ki nyaur nek ditagih ya diparingi. Paringi iki nek sing dienggo. Lah kowe Ora enek kok. gregeten aku malah suwe-suwe. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki ibu-ibuke, mugi-mugi gadah putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Ingkang majer. Majer ndasmu tak tapuk tenan kowe iki. Sapi to piye? Upama Ini ki lho Pak gak gawe nesu jere sapa to, Pak? aku takon tok. Lah wong kok dimajer-majerno. Lah dongamu piye to, Do? Mugi-mugi putrane dadi putra sing saleh lan Lah ya salehah. kowe tanpa sadar padha karo menyakiti sing urung duwe. Bahasa nyakitiku ning ndi? Mugi-mugi putranipun soleh-solehah. Lah nek sing urung duwe wis omah-omah 5 tahun, 10 tahun nelongso. Anak itu adalah hoyot atau penguat dalam rumah tangga. Iya. Mangkane Lah aku terus kudu piye? ya didongakno mugi-mugi sing gadah putra soleh-solehah, sing dereng gadah mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lah carane piye? Yo carane ya karek ngono to.
Gampang. Lah nek kowe ndek solusi ben ndangake ndek putra carane piye solusine ya ngono to. Carane gampang sing penting wong ki yakin. Yakin. Tanggoku alah isik mambu ponakan dhewe wis omah-omah 7 tahun. Ya. Urung duwe anak, saiki tekeki syarat alhamdulillah meteng. Alhamdulillah. Syaratnya apa kuwi? Gampang Mas, wong pengen duwe anak ki nek loro Piye? cara medis dan cara alternatif. Oh ngono ya. Lah iki lho, lah nek iki ilmu apik bener. Ya penting ditularno karo dulur-dulur. Ya bener ki nek secara medis piye carane? Medis ya awake dhewe iso nang kedokteran khusus dokter kandungan. Dokter kandungan. Konsultasi, mungkin mau dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Ya kuwi nek secara medis apik. Iso, no. Lah nek secara apa mang siji? Alternatif? Alternatif piye? Yurutno. Murah ki berarti. Ya Murah. Lah diurutno kan dipijet tok. Ojo. Dadi kayak minyak diurut kuwi to. Lunyu. Lho, lah diurutno dipijet penak kuwi to. Ora. Lah diurutno piye? Diurutno ya iso kok kowe sik, mbak aku sik terus dalange tukang kendang sing ndi sing nepaki kok lah ya. Dadi dhewe to, Dok. Celok. Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. Ah sing penting gak duwe anak. Anake wong akeh blok. Rupane men ruwenor. Memang kaya wedhus. Lah iki jenenge bojo terus apa bojone awake dhewe dienggo bancaan wong akeh. Ah iya. Lah anake yo maneka warna to, enek ndase pri, ndase no, ndase min. Celoko Muga ora ndase pur. Aku ora tahu. Mboten jenengan. Mboten jenengan pur mriko kok. Pur mriki wau sing gaene kopi. Lunyu tenan iki pancen. Mboten. Iki mau enek sing ngrasani lho Pak nyuwun sewu. Heeh. Ngrasani ibu-ibu ketoke mlaku karo anake anak wedok lho. Iya. Kuwi lho dagelane lagi teko delok to dodok delok to kuwi. Dodok kok saiki ketok lemu, ketok putih, ketok ganteng ya ngono. Aku ya matur nuwun aku. Dodok saiki lho delok to wajah mirip kaya dagelan saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Kirun ngono. Sis apik. Nggih ya Pak nggih. Nah, Kowe ya dirasani. Aku. Sing siji lho kaya kancane Kirun. Kayak sapa? Kaya kirik. Pancen wong ning alam donya iki wis enek bagiane dhewe-dhewe nggih Pak nggih. Iya, Dadi kudu disyukuri ikhlas lillahi taala minangka ngersane Gusti Allah sing Maha Kuwasa miturut kapitayane piyambak-piyambak. Lah ya ngono to, Met. Lambene iso kaya lembing. Aku kok tatak men ndagel karo kirik. Lho. Lah enake kirik cok kita nyapa Oke, lah. lha aku malah ngentengno gawean. Lah kok ngentengno? Lah kowe tak ngomong dong kirik kaya apa omong, ora omong. Kirik suarane piye? Kirik wedok? Kirik lanang? Kirik cilik? Aku kok ketua kirik. Wong rene ado-ado kok kon swara asu. Dadine nek ngrumangsa ora kirik ya wis ora sanesu to, Rik. Cek. Halo, dandeni to suaraku to. Lah nyapa? Gedhekno wekku. Mas, lho, iya. nggenmu gedhekno untir dhewe ya ngono to kok iso. Gedhekno. Ngono kok ti masalah. Efeke kurangi base tambahi Mas. Cik lho lah ngene iki lah. Tambahi pore ya. Ndelok kowe salam sing apik lho, Mas. Cik. Lah kowe wis purung? Aku wis karo ibu-ibu kene wis kok. Ayo ganti awakmu sing becik. Gak yo padha ae to. Lho, wong kuwi ndek lambe dhewe, pemikiran dhewe, awak dhewe, sikil dhewe, tangan dhewe, kabeh kuwi di apa kuwi diudalaken ning dalu niki, ngono lho, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Bocah potongane kaya pentil ban e gedhi suarane. Pentil njibret kowe. Nesu, candhek ngono kok. Ndek ya ben Ora disin. kok Raine kok kresek. Ayo kresek kok Indomaret. Indomaret nek suwek nggo apa? Ayo gua. Gua apa? Cak omonge tak menang. Nek muring-muring mripate ngelumpuk kok nyulah kodhok. Cek terus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz tenang iki Mas. Ketingale nggih. Nah, Cuma randok gendeng nih. ustaze gede. Mboten, wonge sing gendeng, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye Iso ndi enek salam bodho cengengesan ya. Berarti kula salam nih ndongane jenengan. Jenengan jawab niku ndongane kula nggih. Sing bener ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin.
Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri, Apa? kata-katamu ki lho salah mulane ibu-ibu padha guyu, ora perkara ibu-ibu cengengesan gara-gara kowe. Lah iki gak mukadimah lho iki. Muga timah blangkrah ngantek tekan ndi ki lho omongan apa kowe iki? Masuk salah ta, Gur? Nyuwun sewu Pak, kula benehi Pak. Ya. Sing bener lho, sing bener ngene lho, nyuwun sewu. Iya, iya. Asola Salatu. isik tatak warise. Asolatu wa isik to, Met. Aku gak apa-apa iki. Kamu udah umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Rupane kayak debok ya. Konsentrasi. Debak go gepuk cengelmu we. Tahu. Nanti kaya tawon ndas. Ini kan anak Cina, mama dari Jakarta, papa gibah. Opo? Cina kok pereng. Nah, Cina per. Iya kuwi lho piye? Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Berarti kurang ambiak. Ambiak koyok pari. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Alah wis karek kowe. Dosa. Enten terusno. Dosa ya ben kok aku undu. Ama bakdu. Ama bak dutok nyapa lho. Ora bapak-bapak. Pakmu akeh berarti. Heeh. Ibu-ibu. Mbokmu yo akeh. Kowe anak rambanan nyele. Heeh. Kula teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Apa piye to dul kowe iki? Meneng to kowe kesambutan mo. Dalu punika enten apa? Duh. Nek tahlilan wong jelas wayangan ngene kok iso eneng apa ki mbok takono ku lho. Meneng. Dalu punika enten apa, Bu? Enten wayang. Wayang dalu punika nggih menika acarane napa Pak niki, Pak? Anu dekah bumi nggih, Pak nggih. Dekah bumi ya. Dekah bumi. Mugi-mugi anggenipun desa ndi Mbuh. Desa Mbuh saged dados desa ingkang maju gemah ripah loh Cinawi. Salah satunggalipun desa nggih menika pundi to Pak niki, Pak? Arek kowe. Arek kowe. Nah, mungkin Sing bener to, Ngambak Rejo. Ngambak Rejo. Oh. Ngambak Rejo menika salah setunggal desa inggih menika desa ingkang boten lali kalian budaya kalih seni nyenengke panjenengan sami dalu punika ngrawuhke Pak Dalang. Mugi-mugi Sedaya kemawon tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. nggih. Tebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Pun Dipinucal suker sakite ical. Nggih, Mboten ical. enten alangan setunggal punapa. Napa? Keluarganipun hayam tentrem. Kepenak napa sing dilakoni merdamele saged lancar. Lancar. Mboten kurang sandang pangan tuwen papan. ngonten ya. Apa? Montekno kowe dhewe yo. Aku dhewe ra uman kata-kata. Kata-kata. Pokoke ngoten, nggih. Mula Mboten badhe niki apa? apa menengo. Ya. Mula kula badhe paring panglipur. Nah, Dumateng panjenengan sami. ya. Niki mengke. Ya. Mboten wonten teng dagelan putih-putih. Ya. Dalam hitungan ketiga. Ya. Sawangkeme lho aku iki. Ruwane kok gendon. Alon lho alon. Dadi bangke kok tremos. Terus kena gua ada es toblok. Tekan ndi? Ya terus dhewe. Dalam waktu saya hitung 3 nanti Cak Dodo akan berubah menjadi ular piton. Oke? Wis to ayo ben seneng. Kok iso aku mbok dadekno ular piton ki urusane apa ta, Wis Mas? to meneng. Ayo Mas, musiknya sing serem. Yo enggak. Tapi wong penasaran iki. Ayo. Sampean mesti mbayang ulaku mesti. Ulamu apa cacing? Kok kono. Kowe ngece aku cacing piye to? Alah wis ta ya. Ula iso telusur-telusur. Kembali tim Jimat punya cerita Oh, kaya ning radio iki. spesial untuk Anda di Cerita mistis. Ngampak Rejo. Cak Dodok nanti dalam waktu dekat akan berubah menjadi ular piton. Percaya atau tidak percaya? Percaya apa mboten? Nek mboten percaya, yakinlah dalam hitungan ketiga. Ayo kita hitung bareng-bareng. Banter. 1 nah. 1 ya 2 to yuyu. Iso no.
Bar satu udah. Ayo mulai. Saya Mas, kowe bareng mbok gambeli nyapa kowe? Apa enek kancamu dadekno ula iki enek to piye? Kowe kaya bangga men duwe kanca ula lho. Kalau tidak percaya, Cak Dodok. Oke, jangan berubah dulu. Padahal akan berubah dari ulo. Hitungi. Serasa tabui Mas Medan. Aku mbayang kok. Napa? Pak Pur ndalang. Oh. Ya sakno bubur. Aduh, bubur ulo. Wis iki paring panglipur Mas. Iya. Paling gak apa to sing mbok duweni dipamer ning kene. Ora duwe. Kok ora duwe piye to kok iso? Yo maringi napa tembang-tembang sing becik sing kepenak ben warga ki terhibur. Iya, senenganku dangdut, Mas. Oh ngono, tak siarke nggih. Nah, kok kono Mas. Ndi? Kon dhuwur penuwun nyeblok. Ya kok pojokan kono to, koso. Nyuwun sewu Pak nggih kula siarke nggih. Bapak Ibu ingkang tansah minulya. Innalillahi Masalah. Nyarno ku lho Mas teh bintang tamu innalillahi nyarno mayit ya. wo kaya MC orkes. Iya, yo. Oh iya. Power. Oke. Power. Yo. Yo. Ayo yang keras. Yo. Lebih keras. Yo. Ngatat. Power lagi. Rapi. Aku pateni ya lho. Lah nek kesel yo ngombe pil. Kapur barus. Iki aku mentolo tenan tak pelung bongkok. Wis nempel ilat celuk. Lho wis ta? Ya nikmati. Pereh ilatu. Olah kapur barus kok lebay. Tikus saya kena kapur baru sesuk ngene. Lah ki tikus lah kowe raja. Raja tikus. Adalah. Lah kowe kono. Yo. Cek 1 2. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ya. Enak iki. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Di sana sudah ada buah belimbing. Ada buah belimbing. Ada buah semangka. Kah. Dan juga ada buah jeruk. Cer. Jeruk. Eko rek jer eko piye to Mas? Eko ki ning guri. Ekone aku apa kowe? Kowe. Lah iya. Manut kok. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tos. Hati-hati kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Eko apa to Mas? Eko syariah, Mas. Eko syariah kaya bange kowe. Menjaga kesopanan. Anda pasar unggah-ungguh. Iya. Hati-hati yang ada di bawah sana. Nah. Jangan lihat terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Luwo. Ya wah. Kok iso balene? Lah wong iki Kata-katamu lho horor kabeh kok iso. horor piye to Mas? Kok saya biasa lho kok so. Mari kita sambut. Lah dalah. Pak Lurah ki lho Pak omong jorok, Pak. Kan Pak Dodok niki lho Pak gara-gara kowe mbut to. Lah mbok baleni neh. Sambut. Kowe gak isin dipirsani Pak Lurah. Lah aku isin nyapa teko kene kok. Oh iya. Kowe kan dilairno Rai Gedek. Heeh. Jack tak panggilin artis yang bekerut ini, Cok. Artis yang bekerut ini. Berikut ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Terkenal. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Akhiratnya ojo to. Akhiratnya ojo. Mari sama-sama kita kasih lemparan batu bataku. Artis kok kaya maling. Yuk kita samplok artis yang satu ini, Cok. Sambut. Kita sambut. Ada. Siapa dia kalau bukan Komodo. Modo ngene. Komet. Kelamin. Apa Sakwiti. Sepot tak mau wedit. Lah ya wis menit tenan modele. DC sinden. Oke, saya akan mencoba untuk menyanyikan satu lagu yang cukup lama, spesial untuk bapak-bapak kepala desa di sini dan juga warga semuanya. Dari Mansur S, Mas. Sampai Mas, kunci Mas. Tepuk tangan Bapak Ibu.
bagaikan rahwana. Suarane luar biasa. Kri, penenti Kri. Yo tak ratani no. Oh iya. Mencuri cinta dari tangan Sri Ram. Luar biasa. Tarik langsung ya. Oke, yuk. Susi kelaminnya biru. Mas, ya Allah perkara Pak ki perkara ki. Lusi kelaminnya. Tak tonyo tenan lho kowe kok sok teko susi kelaminnya teko ndi-ndi lho kowe iki. Ngerti kelamin. Ngerti. Alah ora ngono lagune. Kursi pelaminan biru. Lha kuwi iso ora mbok nyanyi kowe. Contoh, cangkem mbok uyel-uyel iki enak tapi iso. Kowe Aku anane celuk kelamin ya mergo kuwi lho to. perkara nyanyi lagu kuwi. Iya gara-gara kuwi. Kowe nyanyi sing gaul sithik ora iso to piye to? Umpamane to. Ayo kaya aku ngene kan ya kumpulanku cah nom-nom ngono kae. Kuwi iso nyanyi tenan? Iso to? Aja ngisi-ngisine iki anu lho. Ngambak rejo gudange para seniman Lah iya ngerti. lho. Tenan? Iya. Kowe Iya. rasa kanca lho. Ora usah ora masalah. Siarno aku nyanyi lagu Inggris. Judulnya Awa Yes. Judul coba petem. Inggris kowe paham Inggris apa ora? Enggak. Kowe ora tau kumpul karo Inggris. Judulnya apa? Judulnya Awa Yes. Apa mambu LPG ya? Aku ya bar mangan sisamu kok. Oh ya aku. Lah ya kowe bos LPG. Iya. Yuk. Kok gak meriah blas to nyiarno kowe iki? Kudune piye? Ya sing meriah yo. Yo. Ya. Ya. Yo. Yang satu ini spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya hadir dari kawasan Jawa Timur Bojonegoro. Ada siapa dia? Spesial untuk Anda semuanya, artis bertubuh gempal Indonesia. Se instruksi. Kowe iki kata-katamu wis apik, suaramu wis gede. Leng guyumu iki kedawan, Mas. Hah? Guyumu kedawan. Kakean Guyu to? kakean, guyu ki sithik wae. Oh iya. Sementing kata-katane. Matur nuwun, Mas. Wis tak elingne lho. Oke, malam yang sangat luar biasa tentunya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang spesial kali ini kita hadirkan semuanya untuk Anda. Jare kon sithik. Ben jebol kendang kupingmu we. Aku nuruti kowe lho, To. Kowe iki tandari kok wangel men jane nyapa lho. Jare iki. aja akeh sithik cukup. Tegese ngene lho Mas, guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Oh? Sedengan. Semaput. Sedengan wae aja dawa-dawa. Sikatan to. Aku sikatan nganggo oli. Oh ngece Pak Pur. Tak cuwolong wayange jenengan kok. Yo, hadir untuk Anda semuanya spesial kali ini. Dah. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia toh. Ya. Spesial malam ini kita hadirkan untuk Anda semuanya. Ya. Ada siapa dia, kita sambut sama-sama. Ada Cak. Mati ning jero tanganku. Dah. Awis gak bakat ketoprak to, Dul. Aku greg tenan diwarai pisan pindho koran Jawa ku lho. Ya kowe siar-siar dhewe, sepet-sepet dhewe. Yuk kita sambut ada Cak Dodo. Dung dung. Gelang gendeng, gelang gendeng. Apa enek telu-telu dhewe gambel-gambeli dhewe. Oh cangkemmu tiba. Kowe muni yo. Biasem iki. Kita sambut Cak Duduk ngono. Enggak aku sebate kono tak. Ya. Kendang-kendang ya. Kita sambut Cak Dodo.
Ganti. Sita kowe mlakumu sing pelan-pelan, slow motion. Yuk, Kita sambut Cak Dodo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la senenge. La illallah, la ilaha. Kayak film Indosiar. Saya napa saya? Elek. Gregeten tak rudo peksa tenan kowe. Aku mau perkosa ya. Oh iya sing genah lho. Kene jejer aku. Mas, kuncine Mas, anu kayak drum mawon. Oh, cek duk cek. Come on. Please welcome, good night for ladies and gentlemen. I am the sing song from the my Dodo Mister. I am to for the sing for you, for me. Come on, everybody. Oh yes. Come on, everybody, yell. Wah, enak iki. Iki lagi luar negeri ya, Pak? luar negeri. Wah. Wah. Goblok iki. Wah, kowe sampai ketatapi bokong. Come on. You. Where you at? Rock. Hey. Ai waya isu jago nek luwo. Ungu kemboyo dadi suarane. Waya isu jago nek luwo. Kowe tau krungu. Ungu kemboyo ungu suarane. Ai waya wet. Ai waya isu jago nek luwo. Waya esuk dek jagone telek. Ai waya gundul. Ai waya esuk ai tasih. Dari luar negeri. Lah yo ai waya yes esuk. Obat ra iso. Lah kowe apa iso? Nyanyi iki wis ditunggu ya tenanan nek luar negeri nek dalam. Ya. Nek luar negeri Piye? aku Ya. musiknya padha. Lagune apa? Bare aku lho. Luar negeri berjudul Sandai. Oh, Sandai itu Musik. oh klik. Duh. Come on everybody, yo. No smoking. Thank you very much. Come on. You are welcome. This is song Sunday. Sandale sapa ning isor meja. Sandale sapa iwo sedaya. Kula itu yo. Sandai. Telek minti. Apa? Sandai kok sandale sapa? Berarti Bang kowe. Waya Leles nesu. Dagelan ana nesunan to lele. Lah iki nek ngene-ngene. Wes saya niki lho ngedekne sinden-sindene. Niki kepareng jumeneng sinten, Pak? Niki sing pinggir Sing dhewe. tesik kenyil-kenyil. Heeh. Nggih. Loro-loro, Mas. Kale-kale. Heeh, loro-loro. Oke. Sinten menika? Iki sing pinggir cedhak karo aku sih, loro. Dalang Kenalke ya. mun iso nyawang ning ra iso nyanding. Ya menangi dagelan kan kuwi to. Dagelan menange iki dina iki. Iki iso gandeng, iso Iso mangku. Lah padahal paling ya gur lus-lus tebak kae. Wis mati urip ya karek debak kuwi. Wis kodrat ki kodrat. Oh. Ben. Ha nggih, monggo. Langsung supporte, jumeneng. Mas. Yo, Jos. Ya. monggo. Diajeng, ayo. Ya. Sugeng dalu diajeng.
Sugeng dalu Kang. Nderek pita petepangan paring asma sinten Diajeng? Nami kula Rindi. Rindi. Pidalem saking pundi Dalem Diajeng? saking Tulungagung Kang Mas. Toprak tenan. Nderek ditepungaken Diajeng. Nggih. Kula paring asma Pangeran Aleando. Ingkang mijil saking tlatah Bojonegoro wong ayu. Nggih Kang Mas. Sajake jenengan tasik kenyotir ing gadah pasangan nggih. Derek. Mbok bilih dalu niki sing dadi seksi piyayi mriki jenengan jejedohan kalih kula pacaran kalih kula purun apa mboten? Mboten. Aku tak melah dalang ae. Ah, ditolak gendeng. Selamat malam. Iya, selamat malam. Namanya siapa, kenalan dong? Iya, nama saya yang lama atau yang baru? Kalau yang lama ya, Pak? Yang lama aku udah lupa. Oh, yang baru aja. Ya, yang baru belum jadi. Aduh, telak pitik. Aduh, kok telak pitik piye to? Sing dindi Oh, karo pakaran. karo pasangane kok sok nduk wong ayu. Mbok ya sing mesra kaya kuwi ngono lho, Mas. Kuwi sampean pikir-pikir mana lho, Nduk? Sampean ora ngerti to. Apa? Rabi utawa ndek pasangan pelawak utawa dagelan kaya aku kuwi padha karo ngingoni slep 70. Kowe ora ngerti. Aku ning omah ki kaya apa kayaku? Bis 7, dam truk loro, sugembuh. Sugembuh. Iki wis dienggo pesugihan. Weh, tumbal aku. Asemi. Maksudnya ora pesugihan, aku ini anak-anake wong berada. Oh ya, wong duwe. Wong duwe, duwe utang. Ngono, Nduk. Bondo donya bakal tak cukupi. Piye dipikir meneh, tak takoni sampean wangsuli, gelem apa ora dadi pasanganku? Mboten. Mboten purun Kang. Wis Mas. izin to, Wek. Pak Pur, sing Piye, ketiwasan Pak Pur. Piye, Mas? Kula ditolak mentah-mentah kanthi geblak. Wong lanang ki ditolak ra masalah. Kurang apa nih, Mas? Kurang apa nih? Jane wis cukup sekabehane to. Dirayu, titeni, Nduk. Wong lanang aja nganti kalah. C Mas, jereng. Jadi serampat kan. Lho, kok ngerayu kok serampat iki enak to, Bu? Kali-kali. Hari ini hari ini Minggu tentang lali, Wek. aku bersumpah Melek ta, melek. izinkan aku Ayo tak anggap hiburan wong suwira krungu swara elek. untuk mencintamu. Piye Nduk suaraku? Biasa. Kuwi dangdut. Sing senenganmu apa to? Kalah wonten ya iso. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetane ora gaduh asale saka tela asih mantangan to iku diantem bokto rap piye momen gambeli apa enek wong rayu kok gethuk indene to Mas ora dipikir lho sampean ki jane apa lho kok sok Kenapa mikir? ya paling gak kan diimbangi. Ya jalan kowe dhewe ngrusuhi aku terus kok. Nyapa? Wis sampean ndang rono nek ra gelem karo aku ora masalah Aku mau aku. buak iki. Heeh. Ya Allah. Aku milih buke kuwi ya. Kowe tak omong ngene, tak warai. Piye? Aku kan sebagai kanca kowe ditolak kan ya rada. Ya, ya. Jadi minim Heeh. pegang tangannya. Minta pinjam tangannya sebentar, Mbak. Lho malah dikei ngene. Gak apa-apa kuwi Pak dok pitik. Iki kak tukang ngecek ndok pitik to nduk sampean iki. Lagune Deni Caknan. Diajeng Dadi mengena drijimu mucuk eri. saksnya. Nah, ning rayu.
Kalau cocokno karo sayang. Ya. Sawangan diri. Oh, goblok. Sapira Mas? Iso apa ora iso? Ada asli. Sapira? Apa no? Nah, iki mandape podang kuning. Canan kok medun podang kuning ndek enek to piye iki? Ora ana aturan ae. Ayo setunggal tembang. Moh, Lho kok mau piye? Paring panglipur no, Mas. mungkin ada permintaan. Saking Pak Lurah Request napa saking Bu Pak Lurah Lurah? napa Bu Lurah? Ada lagu Tembang napa? napa Pak Lurah yang lain monggo. Request riyen mungkin Bakdo niki mungkin bapak-bapak kepala desa teng mriki kita ya. Nah, paring dawuh. Nggih. Ah, Satu ngoten. kecamatan Mas Rawuh. Kok paring dawuh nyapa yo nyanyi. Oh nyanyi nembang. Oh, Oke. Napa Bu? Cekap paring dawuh. Senandung rindu. Lagune piye kuwi? Senandung Rindu Piye, Bu? duhai kekasih. Aku seneng nak Bu Lurah emosi. Kowe aja nggugah macan turu kowe. Bu Lurah mbok gawe emosi kok. Cekap paring dawuh wae Mas. Anjing. Nanti tetap kita kasih senandung rindu sesuai dengan request dari Bu Lurah. Leres. Untuk yang satu ini monggo. Lagu iya, sing cak niki nggih. Oh terserah monggo. Oh nggih monggo ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang Mas. Ayang. Nggih. Mas komen. Mas Dodo iso Mas lagu ini. Insyaallah saged, Pak. Duh, niki to, Pak. Duh, dewa. Ya mati. Gede dawa. Sik Pak, sik. Ayang-ayang lho lagune kan aduh, terus piye? Dewa. Gede dawa kadane maratuwa. Tak odoti, tak beteki. Malah kaya gagang kendi. Kita gedek. Ayo. Maratuwa mbok gede. Ayo. Pasopati. Gambar rejo luar biasa. Lagi wangi, dapat tengi, akhirnya terus makan suci. Itu aku diramu istrinya wiki. Terima kasih sinden-sinden cantiknya Indonesia luar biasa dan juga musiknya Pasopati juga istimewa. Tentunya nanti ada pesindennya Cak Komet, nggih Pak nggih. Sindene nggih wonten, sing bagian nyanyi dangdut nggih wonten. Siap. Ning saderenge ngoten Pak, penyanyine mangke minggah mriki diaturi rumiyin bapak-bapak kepala desa saking kecamatan setunggal kecamatan mriki diaturi minggah riyin ngoten dos pundi Bapak? Cocok. Ngoten nggih? Dipandu Mas. Inggih. Ingkang kersa minggah wonten. Nah, nggih. Nggih. Tanpa Ujug kira-kira rasa ngregengaken. hormat kula nggih. Ngregengaken ugi Nggih. paring berkah. Ah, nggih. Pangestu warga Gung wonten ing Ngambak Rejo. Monggo. Ah nggih. Pripun Bapak? Atur dumateng Bapak Kades. Ya. Paring dawuh mawon mboten. Oh, ngoten, Pak. apa. Mbak Lurah monggo Mbak Lurah. Kalih Bu Lurah monggo. Oh, mboten. Lah napa wakil? Lah wakil. Kok iso buber wakil barang iku lho kok iso. wakil kan karowan cedhong. Menawi mboten kersa nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Hari ini itu luar biasa terkhusus untuk sedaya warga mriki. Diberikan hiburan yang istimewa. Wonten ringkitan kados mekaten, wonten dagelane ugi wonten campur sarine. Wah, wonten campur sari sakniki artis dangdute ditanjake, Co. Ayo. Kolaborasine cocok tenan Mas. Wah, Nggih. iso nguripke pentatonis diatonis luar biasa. Nah, nggih. Alhamdulillah. Jangan Monggo. lupa. Ada si cantiknya Pasopati, Cok. Ya, oke. Ada siapa dia? Sobat dah. Sopo kae? Pokoke muning-muning. Muning-muning. Mbak Ami. Ami. Heeh. Yuk wonten diajeng ayo Ami. Melati. Melati, I love you. Pasopati. Yo. Hai.
Inje macange. Mas Komet. Nggih. Nah, mesake pira Mas? Nak nonton penyanyi niki Mas. Nggih, ngesane jane, Pak. Lah kok iso ngesakne? Hah? Kok iso mesakne nyapa? Jajal di sawah. Nggih, betapa beratnya bebannya gitu loh tadi. Oh. Apa iki to sing jenenge Aku mesti aku niteni. Niteni piye? Sing kene iki mesti suarane dhuwur. Kok iso? Heh, Kok iso dhuwur? wis tak percaya. Titikane piye kok sing mbak iki suarane dhuwur sing iki gak dhuwur? Anu ngambil napas iki iso luwih-luwih lho, Dek. Luwe-luwe. Kaya power bank lho. Power bank piye? Mulane ditakoki sik kok. Jajal ta siapno. Lho, Pak penyanyi. Siap gerak. Satu langkah ke depan, jalan. Luruskan. Lurus. Yang tengah, mundur. Wis lurus teman, Pur. Mundur lagi, Pak. Piye, Pak? Hah? Piye keadaane? Ah, ngene wis padha. Sing pondok ki lho sing ndi sing padha kok iso Wah, blawur aku. Sik, kowe kene, kowe kene. Aku kono, kono. Siapno. Kono. Siap, kruk. Untuk Komet dan juga Mbak siapa Ami? Mbak Ami, Komet dan Ami. Mbak Ami dulu. Siap, kruk. Istirahat di tempat, kruk. Siap, kruk. Terus, kruk. Hormat. Tegak, kruk. Untuk Komet. Siap, kruk. Truk. Apane, Pak? Kamu itu sebagai militer kok budek toh? Dungokno apa? Aku ngrungu. Contoh ini Mbak Ami yang apa iki telinganya Jelas kok. sangat tajam. Tajam. Mbak Ami, siap, krek. Hormat, krek. Oh. Tegak, krek. Istirahat di tempat, krek. Komet. Siap, krek. Wes. Apa ya? Budek kamu ya. Lho ki kru. Oh, lah kok apa yo iso? Berarti kamu kupingnya kurang tajam. Tajam apanya? Kuping budek kamu. Jajal kowe. Oke. Jajal. Saya sudah pernah ikut pramuka PBB dimanapun saya berada ikut. Mbak Ami, Ami, siap gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Tutup. siapa? Hei. Hei. Pengen tenan nah iki. Hei. Terus 14 kono ben sabar gledek. Oh kene kur haho kono. Iki jenenge intelijensi yang kuat. Kecerdasan kowe. Kecerdasannya di atas rata-rata. Melebihi komputer. Betul. Siap ngono tok wis nyakep, Mas. Coba pegang mic-nya Mbak Ami. Miku dong pegang. Oh, mic-ku kok pegang kok bayani men kok so. Selamat malam Mbak Ami. Selamat malam, Mas. Apakah ini yang dinamakan cinta pada pandangan pertama? Mungkin Tuhan menciptakan hidup ini di dunia berpasang-pasangan. Apakah ini pasangan hidup aku? Tidak mungkin, Kenapa tidak mungkin? karena aku mencari yang normal. Aku juga normal. Tidak, kau tidak punya gulu. Kok iso ranti gulu tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Iki lho apa anune? Apa piye to kok iso? Vokal. Vokale ya. Paling tidak, nah aku yakin mesti vokal dangdut pasti juga bisa. Jajal dicek ae. Dicek. Nah awakmu tentu bisa. Mas, Bisa, tuh. kendang dangdut. Mas, kendang dangdut, Mas. Ketipung. Ikuti suara saya. Yang ini siapa namanya? Mbak Fiona. Fiona. Ya, Viola ya? Fiona. Fiona. Ya. Ikuti suara saya ya. Ya. La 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 la. Oh, alah tes vokal ngene iki ya. Iki ketok beban hidupe abot iki bocah iki. Abot kene lho. Goblok bocah iki. Sing tengah. Mbak Mi.